Halo Cah, iki ngene Kang To iki ning turune iki ning jero omah iki. Baru lagi. Malih anyar iki. Iki lho ning ngene iki lho iki malian. Oh, pindah. Pindah ning ngene lho. Ya. Jagongan ning ruang tamu ngene mau mending. Karo rokokan ya arepe. Heeh. Jagongan ning kene. Oh iya. Bintang sik. Wis sarapan kan? Kok sing linting. Yo, gong sik. Sik. Sing suwung ya. Iya. Bintang ini kelingan zaman macul kae. Iya nyapa lho, macul zaman macul nyapa? Ya, kan karepe belajar iki sikil kan kepacul. Wah, Kok iso duwe niat belajar macul barang? lah yo mek jogo-jogo lek dhewe ngene iki karepe iki. Yo iso nandur. Macul ning ngendi wi, Gan? Yo, ning Tegal kan. Ning Tegal. Ngene belajar pacul lamo ae. Engko lek iso kan pacul landep. Oh, oke. Ngono. Iso. Ngamen kepacul ayo sikil. Pacul sikil. Yo sikil kan kepacul le. Beh, Eh, kayak anu jeru kenaan. yo ora landep ae yo mekur tatu nang pulih neh. Lek landep lah yo Pas jempolan apa pas apa wi? yo malah pas kene iki. Mun dhuwur anu nggen dhuwur, Dhuwur andeng polok. nding polok. Heeh. Lek landep lah yo Gesermu nandur apa? isih belajar ya iki. Iso lek ditinggal nggih enek kan iso dhewe. Ewang-ewang ngene jawane. Iya. Belajar. Yo iso mancing. Heeh. Lah kamen kepacul. Terus ora sida belajar. Yo sik nyerah iki. Heeh. Karepe mindho neh iki yo gue lek pacul landep tenan kok nganu ngene. Saiki turu kene Kang, jero kene. Heeh. Enak ning kene Kang resik, kayak yo ning amben kan iso mungker, iso murep. Iso. Lah lek ning kono mburi ora iso. Ya iso no. Enak ning jero kene resik ya nggih. Sing anyar iki. Jan. Jadi ya pengen balani macul nah iki. Kok wedi aku. Malah kena aneh. Gue kepacul nah. Iki beda sapa to loro ngene iki. Beda ontel kayak sapa? Kita nih Pak nih. Gede wi Pak nih. Kita sukses. Sing cilik sukses. Gede ya. Sing gede tak Kevin cilik. Oh. Sing cilik tak Kevin. Oh. Sing gede kuwi berarti tak Pak nih. Ya. Ya kuwi, jalane pledah iki. Belajar bedah iso ora? Yo. Ya tahu jadi kene mbuh iki. Karo wani baleni neh ora. Ngono bro wong neh ora. Ya delok tanganane. Cuwek iki. Ya nyuwek sek kok entek iki. Entek iki nek suwene. Kok tuku. Cek uwat areng bintang lah. Mau sarapan? Ya ugong lagi. Cek Udah kelet iki Kang, tuwe pis iki. Lah iya. Ngene ketot iki. Udah kena iki. Ya kena ketoke. Tapi kudu jebol ae. Lah iya kuwi lho. Jadi bintang bocor ora. Tuwe pis remeng-remeng. Meh jebol men. Ya, Cek kena kali. cek nek. Ya cara ditambah ngantuk. Lah turu ning kene kan penak, Padang ya jingklonge mendine ya rada enek. Ora adem. Lah ning kono mburi kono adem. Adem. Gedekan bolong-bolong. Ya iya. Kayak cedek kandang wedhus. Ambune kan ra enak. Yo. Enak kirike pisan kuwi. Wes. Lah istoncit iki. Enak ning amben ngene wis iso. Ya iya. Luntang-luntung ngalor ngidul. Tapi ya perlu enggak apa-apa sih. Ora apa-apa. Ndak ketero. Gak, enak selambune iki. Nek laporan khusus kan. Iya, Memberi laporan khusus. laporan khusus ya. Ya, biasa. Aman. Ya iya. Lambune tengah. Biasa. Iki lek bengi mau kancing ya Kang lawange.
Yo sosok ijo sosok yo ora ndang lali. Enek kanjinge. Aneh. Gede lali barang. Lali ora blek. Heeh. Iki kan dikancing. Iya. Lah ora ndi apa-apa. Ya dinep. Ya iki dinep nah. Gereja adem. Iya. Ya iya. Iki jatahe mangan sik rong entuk neh. Hukum. Suwi yo. Saurunge poso yo kan. Heeh, saurunge. Saurunge poso sampai iki sepirang wulan. Lah sampai lebaran haji ya. Senek rong telung wulan men. Heeh. Lagi adae Bangga Ije kan. Iya kan. Ora digowo mbiyen kan. Urung digawa. Berarti sok sik entuk neh. Lek urung digawa iki. Ya iya. Ngene cara aku iso ngengge ngono ndak iso lho kae iki. Iso tak silih, Enggak iso gawe. ora iso gawe kae. Kae sego ra sedeng ya. Cilik kok. Ya Yen ada sego kan modelnya kan ada sego nganu dhewe, jangan dhewe, sayur dhewe, anune lawuh dhewe ngono to. Ya iya. Dhewe lek wombo ngono ora apa-apa. Ciyo tok. Wombo sedeng sak ungkus barang ngono ya iso aku. Lah sak ungkus sing ora marit. Nek porsine dhewe kurang kuwi nek adae sakmono. Lah iya. Wombo ngono karuan isi sak ungkus barang ngono ya ndak apa-apa lah. Enggak apa-apa. Nek jangan yo isi jangan ya sak mengkok lah. Sak mengkok cilik. Ki engko budal mlaku-mlaku jam piro? Ya bangga baluran. Berluran. Hmm. Ora njajal isuk. Sesuk Sesuk Jumat maksudnya isuk yo ora rada awan kan, rada isu. ya iya kok. Jam 6 budal. Oh, Jadi kalau kene kalau omah gak ngampe kan. ya iya jam 6 ngene. Heeh. Urung jajal nih isu. Jajal lo isu. Ya iya. Ora petek panas nemen ya to. Golek keringet kan pas adem enak. Iya isu. Engko jam 12 wis tet ke omah. Koma. Jam tengah 12 barang ngono wis ke omah. Ya, Ora kesusu nyantai lek budal isu. ya iya ora jemuan sih kan. Oh, bature rong enek. Urung enek iki. Pak ya teno. Heeh. Pak ni ya kesel. Heeh. Biasanya apa nih? Ya ora karo Rizki. Oh, Rizky. Kadang ada Rizky ya? Ya, Oh. karo Rizki ya ora. Heeh. Ndak sedeng kok. Radeng. Ya iya. Ukurane wong loro kuwi. Ya wes. Jajal lo isu budale. Adine enggak apa jenenge? Kawan mulai. Ora kesusu ning dalan nyantai. Heeh. Ning kono iso katek lingguhe. Ya iya, kudune jam 6. Heeh. Mane Biasanya budalmu jam berapa? 8. Dede iya. Jam 8 tapi mek kok lek semua. Nek daerah jemuan yo Kebon Sari. Ora lek semua. Heeh, Oh, lek ra jemuah Mas yo jemuah anu teko kono. Kok Bonsari ya. heeh, lek Jumatan Mulai berarti yo sore yo ora paling ya jam-jam jijian lah. wis koma. Heeh. Mergo ra Jumatan. Ya Jumatan yo ndak wani. Ayo. Tengah 12 sak Jumatan wis Ya, iya. omah. Iki kan ndak lah jadi ora apa-apa.